Walah sira. Eso-eso ndak pitik tok iki piye iki? Sing utuk-utuk kok kon antum pitik. Betah nggih. Eso buka nganu. Ambon kacun, Mbak. Wis dadah eso-eso. Eso-eso wis dadah. Padha anu apa lagi sindok ampara pedenan. Sudah ayu. Enak karo rono. Apa? Rono kalau Kang sotenge rono. Uya iki lho. Oh, tak kok ulas apa? Wis digawakno sak kempleng. Wis. Wis tak kok apa neh? Wis takon nggawa sak kempleng. Nakane sak kentok kok. Golek banyune kok. Buket kok. Lah trae sak nak petis moho. Abang. Pak Didik. Mbok Sulami. Ya iya, lah piye nek ratine ngono? Duwe anake. Iki wis tak kei. Lho Bu, seprapat. Kan anake. Wis. Enak rasane. Besok iki. Loro, telu, papat. Ada lho. Antum duit bingung, antum iwak bingung. Nggih. Tak melok mangan nang kono aku ae lesu nggo. Aman, Put. Put. Nanti